Yen ngono ayo padha rakit ya kuwi laladi kelawan ingkang sinuwun. Ya, Nduk. Sadak nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang aboratu unta-unta maning lagi wae aku ngambah wewengkon negara Wirata ketemu kelawan satriya bagus. Sapa kang dadi aran putra Wirata atmajane Kanjeng Rama Prabu Matsapati Raden Utara kang dadi jenengku kuwi sapa? Muri saka negara Trigarta adine Swargi Prabu Susarma jenengku Susarka. Keroyo-royo aku sak wadya bal aku teka kene merga krungu kabar lamun to kadangku sepuh seda ana madyaning pabaratan. Mongko wis cetha pratela kondange negara Wirata ki negara sing kebak ing reh kawicaksanan ora nggunakake hukum pati. Ning parandene kabeh mung tumeka ning pengaran-aran ketitik kadangku wis mati kaya kewan nganti batange ngipakan gagak. Mula aku njaluk adil tumrap lelakon iki. Sing gedhe pangapuramu Prabu Susarka. Babar pisan para sentana prajurit ing Wirata ora ngerti lamun to kahanane dadi kaya mengkono. Tur sing mateni kadang sepuh kuwi dudu putra-putra Wirata lan para sinopati, kepara malah bocah pejagalan sing jenenge Jagal Bilowo. Tak golekane nganti ripalungguhan iki ora ana kabul kawusanane. Padu-padune kowe mung arep selak saka janji. Yen pancen hukum negara ora kanggo apa becike ngangge hukum alas. Maknane piye? Maju pocok janggamu e. Wah. Hey, oh, ah.
kowe apa asal hey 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 si keparat murang tata kaya wong lanang jati madu kapara ngarsa abu kaprawiran yo tinggal maju tanding yuda perang kaparat den prayeta nora pura trapeng sekaparat sirna manjaning mangka sanggro sasumparing hey awas jebol diajamu iki sing kok jaluk kowe wah awas
Minggat pecah sirahmu lho. Haha. Aja minggat. Oh. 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 Ah. Aja digondelian. Oh, oh. Rak rogeman. What? Lo? Ah. Wah. Oh. Ada yang mati aku. Wah. Wah. Mundur, mundur. Sawoy. Patih Wirata Nirbita kowe sapa? Klabangkara. Endi sing jenenge Utara Wratsangka Seta? Tugel gulune maju. Hop. Ha. What? Whoa. Whoa. That. Low. What? That. Oh. Ah. Wah. Oh. Kaya. Oh. Oh. Ah!
Kusekan jroning kewuh mandi godhon selang pedhangipun kang ketaman Braja ing Trayoli binantang wadya bala saka Trigarta ora ana kang mangga puliya tanding kelawan Senopati Wirata. Gulungana genderamu bongkokana gamanusawani. Prabu Susarka janji kecekel menungsa babat gulune. Jebal ketamu. Oh. Red. Mati aku. Wait. Wea. Ah. Hey, ah. Parat. Oh. Saya mati aku. Ayo, Suramarata, Jayamarata gerbuten aku. Iki putra Wirata, Raden Utara sing magut suraning griyana madyaning pabaratan. Sapa sing ora trima musuhe Utara?
hanengga kang swasana kanthi ingkang cinarita ingkang mapan wonten ing negara lawas ya negara kuno rumiyin ingkang ngratoni ing kono nenggih Prabu Partawijaya besane Bambang Suputrem dening mangke ingkang kepareng jumeneng Narendra tedak turun saking Partawijaya ingkang ajejuluk Prabu Partadarsana. Nalika semangke kepareng nimbali ingkang putra kekalih Kedini Kedana nenggih ingkang nama Bimarna miwah Bima Candra. Sadaya samya tumungkul hamari kelu hanengga sabda pangandikane Sang Aji. Dimen budaya ngrembaka masinangkling cahyanira kaheksi nimas mustikaning jantung wonten amiji dumateng ingkang putra putri kekalih Kanjeng Rama Prabu Partadarsana kalilan kula pun Bimarna Cumadung dawuh sarta ngaturaken sembah pangabekti semanten ugi kula Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bima Candra ugi ngaturaken sembah pangabekti sarta Cumadung dawuh wonten wigatos menapa amiji dumateng ingkang putra Baladala ya jagat ya dewa ya Bathara putraku sakloron Bimarna apa dene Bima Candra ya sanadyan kaya ngapa lan kepiye ngibarate srengenge pun Rama wis njlewar ana ing jagat kulon
Anguk-anguk bakal manjing ana ing bumi. Sasurutipun Rama sapa meneh sing bakal ndak jagakake lan ndak jagokake sumulih keprabon ora ana liya kejaba mung kowe cah loro. Saya negara Tabla Suket iki negara sing wis lawas. Negara sing wis tuwa ya merga saka prigele para sentana, pintere para kawula anggene nggunakake kerukunan satemah nganti ripalungguhan iki tetep lestari widodo. Nah, jinejer dadi wong tuwa kuwi duwe kewajiban telung perkara. Siji, nyontoni, angka loro ngandani, dene ingkang angka telu ndungani. Ngandani sak bisa-bisa wong tuwa tutur marang kebecikan tumrape anak kanggo garan anggene melu ngreksa hayuning Rat Pramudita. Kuwi ngandani wadene nyontoni, tegese sak paripolahe wong tuwa kudu bisa kanggo patuladan tumrape anak. Kala mangsa anak ki ora perlu dikandhani, ora perlu diwulang, ora perlu dituturi, watone ditudoi watake wong tuwa sing luhur, anak mau mesti bakal gelem bangun nurut. Contoh, nadyan to bapakmu ki ratu mblegedhu ana ning Tabla Suket kene, ning lamun to bubar dahar, piring tak isai dhewe, sendok tak isai dhewe, men pamrih anak-anakku padha nyonto. Kowe rak ya nyonto melu isah-isah, mboten. Ngados mekatan kula menika tiyang setri, kewajiban kula namung pepaes lan dandan ngoten kemawon. Lah, klerumu ning kene iki. Tak kandhani ya. Wong Jawa kae ana tembung asma kinarya japa. Asma kinarya japa. Upamane ana wong sing jenenge Sugeng, muga-muga uripe diparingi sugeng. Wong jenenge Slamet, muga-muga uripe diparingi slamet. Ewadene ana piyai sing jenenge Cahya Kuntadi. Cahya tegese sorot, Kunta ki gaman sing landhep, Adi ki linuwih, muga-muga dadi gaman sing landhep kanggo srana ngayomi keluargane. Ngono kuwi. Jenengmu ya kuwi Bimaretna kelawan Bima Candra. Kuwi merga pun Rama banget gandrung kayungyun kelawan panenggak Pandhawa satriya ing Jodipati Raden Werkudara. Panjenengane iki dadi satriya sing bener-bener sepi pamrih rame ing gawe. Tumandang lan makarti toh jiwaraga apa wae tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa. Tur hambeke bawa leksana yen iya ya iya yen ora ya ora. Kuwi Raden Werkudara. Mula besok kapan ana wektu ingkang longgar jeneng sira sakloron bakal ndak sowanake Raden Werkudara disuwunke pangestu syukur bagi 1000 lamun to kowe cah loro gelem suwita ana ing Jodipati udakara 4 taun 5 taun munggahe 8 taun ndak kira kowe cah loro bakal dadi satriya pepethingan. Duh, Kanjeng Diwaji Jimat sesembahan kula ing Marcapada parab teng ndelahan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dening ngantos semanten anggen paduka ngudang anggadang dumateng kula. Rinten dalu paduka numplak pambudidaya kangge srana saenipun para putra-putra menika. Nuwun sewu. Menawi Yayi Bima Candra suwita dumateng Raden Werkudara ing bab tos sing balung uleting kulit menika memper ning kula menika drajating wanita. Bimaretna menika tiyang estri paribasan Krubya Kabutan Pinjung, pinter njara langit tan wurung ngomong dadi wong wingking. Pramila lajeng ginanipun menapa kula nggayuh kawruh ngudung ilmu suwita dumateng Raden Werkudara. Gusik. Bimaretna. Jamane saiki wis salin. Jamane saiki wis beda. Ing antarane lanang kelawan wadon kuwi derajate padha. Mula ana tembung mentereng ya kuwi persamaan gender ngono kae. Ing antarane priya lan wanita ki padha duwe hak
anggene gayuh kawruh lan ngudi ngelmu. Sapa ngerti lamun ta tuwajo anggenmu ngidhep marang Raden Werkudara, jeneng sira dadi satriya putri ingkang pepethingan bisa ngisas angkara murka tanpa beda kelawan garwane Raden Arjuna saka Pancala ya kuwi Dewi Srikandhi. Kowe aja mupus, kowe aja pepes. Yen perlu ra ngenteni sesuk-sesuk dina iki ayo diopyak, jagat diubengi, aja pati-pati mandhek lamun ta durung sowan ana ngarsane panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Pamedharing warasitaning ati Cumantaka haniru pujangga tahat mudha ing batine marma kedah kinunggung tan muruh keh ngesami aduh Kanjeng Rama tartamtu kemawon kula namung badhe tuturi dumateng dawuh paduka menawi ngantos kula mbadal dawuh dosa menapa ing badhe kula sangga sakmangke keparengipun benjang menapa madosi dumateng Raden Werkudara nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak liwata dalan riyok Panaraga budhake dina iki ganti ingkang cinarita riwusnya lepas lampaira Narendra tabla suket Prabu Parto Darsana kadherekaken ingkang putra kekalih ora kaya Ki Lurah Petruk ingkang tetenguk sinambi anyekar dandang gula gedhong kuning
sanggya pradase aglar ning cakrawala winulat nglango prandene paksa kebegan saking kehing taranggana kang sumiwi warata tanpa Goro goreng jagating pakliran. Apa to isine goro-goro? Blas renek isine apa-apa. Mungkin Arya ngurmati mijiling repat Panakawan melampah tirta kencana. Luara sabyor kang lintang kumadhap timun sigarane ayo bangun negarane sing sayo sing rukun tetep raya nyambut gawe
Lesung jumengglung sru imbal-imbal lesung jumengglung anane sing anyar kuwi kawiwitan saka sing lawas luwih dhisik. Nah niku.